cái đấy Phúc mới này. Kedayone ibu. Oh, ibumu. Okay. Oh, iya. Dayane ibumu tak kae. Nggih. Oh, nek dayane ibumu kae, roti ne roti iki. Aja dibuka nek nak kan kene ibumu ya. Nggih. Ah, ya susuke. Hati-hati ya. Duluan gimana ya wis? Apa di kongkong itu? Tidak nak tahu. Oh alah. Urip enak ini kadang wong sik njaluk mati yo bunuh diri. Gusti. Piye jane wong-wong iki kaya Assalamualaikum. Waduh, monggo monggo. Waduh. Pripun niki kabare? Monggo, Pak, pinarak. Pripun kabare niki? Ya waras ya. Enten perlu napa ya? Sing golek rasokan jene. Oh, nggih supaya kula jenengan nggih. Nggih kata teng wingking jane nggih. Bu, Bu, Bu. Gekno edan, Bu. Nek. Ambil anakku mau rek. Kok ngerokok nak ya? Nek Mbak Ju ya. Nyang iki duwike ya. Susuke PN wis ya. Ambil tuh kok lara iki sanya budaya le. De, Mbak. Masak apa le? Tembas roti ngongkon ibu e ambek tembas rokok ngongkon bapak e. Oh, wes entek roti ne ibu e. Nge. Oh, kok terapas temen daya ibumu. Rokok e rokok e bapakmu. Nge. Oh, bapakmu senengane rokok sing murah itu. Cara bapak e sosok. Apa jawab bapakmu susuke? Ya apa bapak iki? Jarane sosok. Menjalu kok nang bapakmu le. Oh iya wes ya. Langsung padano piringnya le ya. Iya. No. Roti opo iki le? Roti Pak. Iki ngono roti kempit kangge dayo ibumu. Mosok Pak Dik iki kate kok iki roti kene ame aku. Waduh, biru ya, Pak.